ayo Mas Sutris. Ojo lepas-lepus. Ayo lho Mas Sutris. Ayo, Dik. Yen kayen. Oh. Budaya. Jose. Masuk. Jogone samaran. Yo. Ayo, Jos. Yo. Lo. Yup. Ayo kanca ayahi karya ning praja kene gugur gunung tandang gawe Saya rukun bebarengan karo kancane Ilalan regawa kanggo moyane negara siji telu maju papat elang-elongake peninggal rampunge kolopis kontol baris Sing nyeleng Jogobaya Mas Sutris. Sing nyeleng Jogobaya. Radio Ayo sapa? aku wis kepenak banget Ayo Dit. Yo. Sing kidul merenges Mas. Merenges. Iki sing nyeleng sapa Mas Kirun? Mas Bidin. Mas Didi. Bidin. Jogobaya. Mas Jogobaya ki. Ayo Ger. Sing ngrayetno. Yo. Hei. Ora apa-apa. Ayo. Jos. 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 Ayo Ger. Ayo Cel. Kasih. Ayo Cel maju. Kowe ora jaran to, Cel. Ayo Cel. Ayo mau lame gelembut, Cel. Ayo lo, Cel. Ayo. Ayo Ger. Yo. Apa ya? Ayo Cil. Ayo Cil. Yakin lho. Jogobaya. Ora bendina jejeg bayan Cil. Jejeg bayan ya sekali-kali lho, Cil. Ini sing rada nemen ae. Ayo Dit, payahmu Dit. Payah sama iki? Dit. Ayo Dit, maju Dit. Ayo, Dit.
Ayo. Lok. Nomor urut selanjutnya sobat. Nomor urut selanjutnya Mas Butut. Lok. Iki anu bayangan tuwek kita. Bayangan tuwek. Oh, gimana bayangan itu wae? Alon-alon. Alat-alat wae, iki bayane Butut. Sapa iki? Sapa iki? Dilarane sama sing bareng iki? Ora ketok. Oh, Bima. Ayo Bim. Bima, ayo Bim. Si Garno Bim. Kaya ngopo? Kok tagek nih. Bima musuhe Sodin. Ah, pas. Ayo, Din. Tuwek. Oh, ayo. Ayo, Din. Alan-alan wae. Ayo, Bim. Kaya ngopo Bim? Ayo. Bayangan tuwek. Terus samu lho. Alon. Lok. Oh. Budaya. Sodin. Banaran lo. Panggah Rome. Original maksudnya. Awas. Ori. Ayo. Lo. Awas. Wah, sikile. Ya. Dur. Ya. Iya. Alon ger. Iya, maju, woi, awas, woi, lolos, Lo. Oh. yo, ojo ngitan-ngitan ger. Jagone kloro anu engkone Batik kecaruin rame sarane kakon asri donyana isine Ayo mlebu. Ayo aku lebok no Mas. ayo lebake Lebok no Mas. ayo iki mau kalah sak baik Wayahe Din, ayo Din, maju Din. Oh sapa? Mas Kaseri. Oh, Mas Kaseri. Tepuk tangan. Mas Kaseri gak suka Ayo aku gak suka aku suka Iya. aku suka sekali gitu Aku demen. Mas Kaseri Ayo aja teman-teman Mas. Keberusuk gamelan. Ayo. Balungan. Yo. Boyok kuman. Ayo. Iya. Mas Kaseri apa tenan iki? Apa? Mas Kaseri bareng. Ayo. Peniti to iki. Boyok kuman berdua. Boyok kuman. Kowe alon lho iki. Wes apa Allah. Mundura kerong boyoke tugel. Lemah. Boyoke tugel. Ya sapa iki? Irsi, Irsi. Balungan maju. Entit maju, Dit. Apa iki? Ayo, Dit. Ayo, Dit, maju, Dit. Ayo, Dit, ayo, Dit. Pokoknya bakal mending Tut. Masuk, Mas. Iya. Loh.
Saya ngendang Mas Cepuk. Mas Glonot Gundoyo. Saya Mas Cepuk. Orang Mas Gendut saya. Mas Gendut ini Mas Gendut. Oh, Mas Gendut ini. Ayo, Iya, yo, yo. Kae ceritane rara kacang sore putra dinasti ayo ger bedal babana rama putrane sarirna saenggote artaka nyata nada berasi esti berkae kuku ayo ger kroyokan deh balunganku seenom le ora apa-apa aja pucuke pencut bogole pencut ora apa-apa oh ayo Rut gede kowe Rut mobos Rut Rut aku ki piye yo semangat semangat omahe dhewe lho Bos ayo bel apa ya bel oh bel apa sing jarak ya awas ya Allah pecah to ayo lok yo ayo pasno anu pacar apa lho semangat terus iya Allah aja dase barongan dase sing barok ayo para mulai ayo pacarmu dulu bel bel semangat bel ayo tewas minggir urute ora bar minggir ayo biar yo iki bengkarokane Mas Sutris kandhani kok iki kono bagus ya bagus ya iki lontang-lontange lek sing ngendang Mas ora Mas Kirun ora Mas boten Mas Dedi Sukirun Mas Sumono iya bakul madu ayo Gus ayo dio ayo lo Mas Sumarsono aku keroyokan ger yuk siji ayo nah oh iya aman ojo ditrami aku nger ojo ditrami Nanti iki mau tunggale wis entek. Oh, iki Mas Rudi matur nuwun.
Matur suwun Uti. Kuda Patra Yuwana. Kuda Patra Yuwana Batang Saren tamu. Ya. Ayo Pan, aku terno mulih Pan. Ayo kene jare tak terke. Kuat Pan. Hop. Aku ngegong kesel lho Man. Ngegong karena batine. Mbahmu kono. Kajulono aku kin. Ngawan iki sing ora ana tuyul kare jobor Mas Utut. Sik rekreasi. Kreasi. Kuda budaya Sak jose. aku terno mulih Pan. Ya sira bakal tak terke bali. Mulih Pan. Amarga kahanan ing dalu saya wengi. Ira. Aku Ibuke Bima. Man. Dekore laris. Ayo. Kuda budaya Ya sak jose. sabar Ger, sabar. Lok. Alon-alon. Lok. Aku jaluk dalane Ger. Yuk. Oh, dijogo wacane maneh. Ayo. Oh, iya. Bener iki dumateng sadunging para penonton sedaya. Babile kawistara pasugatan wonten siang punika sampun paripurna. Samangke dalu kuda budaya tasih saged panjenengan pirsani malih lan uga tasih kasambung malih wonten mangke dalu. Pramila
Dumateng para penonton sedaya pun kesupen mangke dalu. Monggo saged dipun pirsani lan uga dipun kebaki mangkipun wonten panggung gembira seni jaranan campur sari budaya. Oh ayo. Aku terus mulai man. Ayo. Aku kesel. Wayangku turu man. Yo. Ayo ger, ayo ger. Kobengi sik neh ger. Kobengi sik ana meneh. Sik ana meneh. Mas Gandong kemarin boten mundur nggih. Oh. Lo. Pak Kir, aku jaluk mulai Mas Aku jaluk mulih, Pak Kir. Rambutku tak kuncir. aku terno Bali. Aku terno Bali. Aku jaluk mulai. Aku jaluk mulih. Aku rasa ora mulai lho. Aku mulai. Kanca-kancaku tak jake mulai. Ayo yen kaya mangkono to. Kanca-kancaku ayo mulai ger. Rasine awake Aku dhewe mulai Bali. ger, ayo ger, mulai ger. Ayo lembah dasar dah wiji. Aku terno Bali siji-siji. Kobengi sik enek gawean ger. Ayo mulai ger, mulai. Tole ketuk. Aja mangan ger. Kowe engko tak jak mulai lho ger. Tak jak mulih. Sira tak jak Bali tuh. Mas Lovan, wangi kondur adit. Mulai. Ayo. Wono meneh. Saya ngenong keserupan, aja diplirawi. Kowe aja kaya mangan lho. Kowe aja mangan. Ayo, opo. Iki ngono Mas Dwi iki tenaga super. Super. Yuk. Jos. Ayo le, mulai le. Ayo le. Bapamu wis mulai, kowe kok ora mulai. Enak kawa-kawa iku. Ayo. Gayeng. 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 Budaya. Mene mau ya iki momen. Momen tot. Bener. Yo. Sesuk ayo ger. Sesuk prai lo ger. Sesuk prai rong dino. Rong dino. Rong dino prai bareng dokter neh. Ayo. Aku sesuk yo melu Mas Ketuk. Aku sesuk yo melu Mas Ketuk. Jajale. Au. Ayo ger. Andreas tuh. Bos pancing. Oh iya. Kowe lho, pancing cilik iki jenenge apa kuwi? Alah, sing diki pancing ki lho.
Iki bos kolam renang London. Mas Andreas. Aku cepuk sing ngedang. Saya kadang sampai iki Cepuk. cepuk. Mas cepuk ki meng nang kene ta Mas cepuk. Mas cepuk ngedang. Aduh. Pokoke kelumpuk iki. Ayo. Bos patine diterke bali siji-siji ya, Mas. Bapak aku terno bali, Pak aku terno mulih ya, Pak. Ayo tit. Kowe ngapo tit? Gon. Kowe mulih kok ora pamit aku, Gon. Saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman YouTuber yang pada siang hari ini live streaming bersama Kudo Budoyo dan juga nanti malam jangan sampai lupa nanti malam Kudo Budoyo disambung lagi untuk menghibur para warga dan juga para penonton yang hadir untuk jangan pemilih aturan sesamli saking kawula juga kami semanten adicara wonten sonten menika mangke dalu saged pepanggihan malih akhir saking Kudo Budoyo sugeng sonten sugeng pepanggihan mangke dalu matur nuwun. Mas Bandi matur nuwun. Nggih, mangke pun kesupen Mas Grandong. Ot. Mbak Ira bakul terop. Bakul anu. Dekor, bakul dekor apa bakul terop iki mung gitu. Bakul wedak regane larang. Bakul wedak regane larang. Dan juga terima kasih Mas Novan Audio untuk siang hari ini kita berjumpa lagi nanti malam bersama Kudo